Kon. Kurang asin belum? Belum ya mur. Panas-panas ya kunci. Dan besi sepuluh lah mak. Ya Allah. Juga. Banget. Mulutnya Tebul sih. Ada. Nah, Kurang asin. kurang asin mesti. Asin. Dekan mur mahal. Aku ya wes. Iki mangan opo ngene? Berarti iki anu mak, iki sik anu selerane ra pakai toyo asin. Tadi ku ya wes. Pas. Ya, dah. Asin mak. Cilai ra seneng asin. Lah kuwi mer. Jalan cipi mer. Pasi. Sini. Gak pasi yuk ke asin, pasi. Pas ora. Pasti yo. Pas. Pas pedes asin tuh. Lagi. Jaluk rabi ku asin mak, iki gak asin kok. Gak asin. Piye? Kayak ngomong bener ya? Kayak ngomong asin ya? Asinan. Tak pakai tugas, pilih indah. Mbah, Mak pang. pas. Iya mak, lorone iki dilanjutno apa wis? Mak. Ora yo sapa sing sembarang kok. Kok lho apa? Wes. Terus, Kene apa? oke. Terus piye? Mergawe apa mbok tutupno loro? Ngono. Oke. Lah nek iso loro kena apa? Oke. Mulai ini loro ndek apan? Walah, diwawancara iki. Lho wawancara iki Iya, mesti koordinasi. Lho ngono kuwi aku ora iso niliki mergo bar iki terus mendarat. Nggih, Dek, mau oke ditanggal. Mak ini. Masak masak. Masakno, Bukan. masakno tukang, bukan masakno sapa. Mbak Nur jadiane akeh bar ngurusi apa. Kok nang pirang masak nang berdamris. Nang kewiyane ngono wis. Nambel. Enak. Nanti mana ku apa? Iya. Jadi panas. Tempe. Yang masak kuwi lah mau kok tempe bawang. Kok tempe buka. Saya senang ya. Mana apa ya Bu? Kita kok roti Roma loro nah lho wis. Oh ya kena gula, kok mangan apa-apa. Nek jare kabar burung iki jare nek kena dipangan tikus samane tenang ora. Nah iya kok tikus kok. Dak enek yo sebelumnya makan sana kejadian sapa mandekane kuwi si kele. Dicokot apa di Yo jeneng cipangan nek ra dicokot ya Pak Nadil. Dulu. Kok mesti diadani, Mbak? Mbah ngarep omahku kuwi nganti dioperasi, dikrikiti tikus sikile. Kuwi duwe penyakit terus dikrikiti nganti dioperasi. Kena gula misan ngono lho. Lanjutane apa pengen omah ae wong awake panas kok malah ora dadi kon rumah sakit. Ini kon rumah sakit apa omah ae. Ngono lah aku mau kok ngono tak bantu nek pindah ditekoki. Bari iki terus masak, Mbak Mur ngopeni rapa awake foto. Nah jare iki awake ngantek panas. Anu makku kan umpamane tikus kan enek
Rasane ngono iki. Iya, ini kan tulang iki sama lho. Ndang iki cepet roti loro enggak kan. Tekan gone guys. Iki petugas rumah. Wes tuh. Mbak roti, Pak. Roti apa? Roti Roma. Roti kae. Roti apa kae? Roti apa Gon? Aton. Rumah 9.000. Ya panasnya kono berapa meneh takoni. Ya. Sampun. Kena receh. Enak receh. Receh. Enten raja niki, Bu. Aroma kretek. Iya. Dia sampun. Misal kanan, lewat kanan, bersamaan. Guys, kita langsung mencari rumah Mapah iki mau di challenge mae bereng. Gak ero ya maksudnya iki omahe latrono. buat judul dalan itu. Lah iki pokoke dalan iki lurus. Dalan iki dalan ndi? Arep mae ngomong. Pokoke dalan iku lurus. Kok belok kanan, omah sing ati dhewe ngomong ngono mae. Dalan ndi, Mbak? Aku dan cek Dalan ngarep iki jerene mau, Bu. dalan Mbak In, lewatane Mbak Indah kuwi. Maksudnya main Mbak Indah. Ngarep omahe mae koyoke. Lah, tapi itu kan bisa tembus. Iya. Larang Sebenarnya kemarin lupa Mapah. Iya, Mapah. Iya. Ya, so. bulanane mae. Loh. Ibu takut sapa ngono. Mau ada ibu-ibu ngarep. Misalnya karo kayak gitu nih. Saha endi? Ibu kae. Ya wis. Halo, lebih ya kan? Kayak ibu ibu. Kamu pikir gini. Tunjuk. Derek pangkat griyane Mapah. Oh, wingking, Mbak. Wingking griya niku. Sing ngeten terase putih wingkinge pas. Oh, ya ampun. Matur suwun Ibu. Niku lho, Mbak, cuma mau lho. Oh, sumur. Mau mriki do mlebet munggah, ngoten nggih. Matur suwun. Nggih. Monggo, Bu. Nggih, monggo. Monggo, Bu. Nek teras putih. Rasmi. Gurine pas kan. Murni. Wah, ini lagi semut. Oh, iki lho, ada ini kok. Men. Iki terus paling api. Iki. Mbak, soalnya Mapah. Ya iki. Oh, iki ya kan? Ya. Heeh, koyoke. Awe. Iya. Gurinya rata-rata, gurinya aja. Ini ya, itu main apa? Oh, dia mau ora sih. Kerah he. Biar nek wong nang ngarep emang. Oh, iya. Sik, guys. Sini. Kata rene, Derek tangklet gurinya Mapah. sampean kata rene. Mboten nih. Iya. Pundi? Loh, Tuh, piye lah balik. Kalau wong mah Piye lah balik. Ayo coba sik iku nih. kok iso ketepaan Dah yo. Ki mau ngene, guys. Ki mau kan lewat rene. Oh, Bingung. mandik ning kene. Main apa ya? Sing Pokoknya iki yo. iki sebelah kono. Ini jabat sih, oh ingat bapak enten.
Enten bae niki mau bae wis ngingeti guys, kene jelas ngono. Aku pikir di mana Mbak ngomong, Mbak ya takok jajal, takok ketepaan. Dadakan bener ketepaan. Assalamualaikum. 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 Mae dene saged mriki mendarat. Mbak. Iki kula kali Mbak Dia diken mriki. Nipun mriko Dek wau. Mboten ngerti. Prai enggak gampang. Aku kadang Kok mak niku, Pak? kantengen Walah kok mati iki. mau niki Mbak Mi obat tikus yo. Lah kuwi pas aku klenger ngono le wong meneng tak cekel gak nyuwatek ning kene iki. Terus wis mari kuwi wis mari. Ndoro menteng-mentengen nah aku. Wis halus mari Kan dipriksake, Mak. Tak periksaan Pak Bambang. Walah. Lah pripun iki awake panas napa mboten? Mau panas dik nanti ngajak tak periksaan pun pindu. Mate periksa ping pindho. Pun pindu nih. Mau nih pisanan yo. Kuwi Nggih. kondo Mbak. Endah aku periksa Mbak. Terus ping pindu wah teng ngono. Dadi bengi tak Apa, Mak? tak cutati. Lho, cutati iki tak cutati ya. Lah ora betah aku. Terus sore tak periksaan. Ngono Pak Bambang. Soalnya aku seneni Pak Bambang kan. Nggih lah, malah dicutati piyambaki. Ini Senin Pak Mboten Bambang. dokter lho guys sampai gede guys. Sampai koyo ngene. Jadi iki libur pun pinten dinten, Mak? 3 dino aja. Guys. Oh, 3 dino iki. Paras Mak Atini sana ya. Ayo, Mbak. Iki Mak, saking Mak. Ya. Cemilan. Allah, alhamdulillah, matur nuwun. Sampai no mae sakit ya. mriki. Sampai no sak mae matur nuwun. Wis mendingan iki kok, mendingan. Ya Allah, sampai ngono Mak. Budi. Wah, aku iki nangis bengi nangis aku lho. Nutut nangis. Nyandak kuwi bambentul ngono kuwi. Nggih. Tak cutati ngene terus tak. Jadi cutati dhewe mboten sakit to, Mak? Wah, yo ngejret kuwi aku. Wis karo neraca iki ngojit tak lunete tak umbah pisang. Tak tokno tak umbah. Lah nggak iso turu. Ya Iso. Teng-teng. Wis sampai ngene, guys. Mentang-mentang gede. Turu di lembah ya. Mak melihat ngene lho, Pak. Nggih, tapi dia mau tasik masak. Mas. Nggih, nggih tukang. Ngomeni tukang, Mak. Heeh. Nek pun masak nggih mendarat mungkin. Dicokot tikus, Mbak. Lah nggih, Dadi kaya ngono kuwi cokot tikus. nggih sapi mungkin lho, Pak. Cokot tikus, sedak man dicekel. Ora tawar. Nggih. Gede yang monteng-monteng tak tekan kene monteng. Berarti sadurunge malah gede. Heeh. Ki rontok ki tak periksane rontok anu, wis rontok kimpes. Rontok Timpun kimpes. penake iki, Mak. Heeh. Wis rontok penak. Awak barang wis kadang gergese wis ilang. Mari duwe obat ngono, langsung duwe obat Pak Bambang nek ping pindho ra wagi obat. Mboten oleh maem iwak-iwakan nggih. Heeh. Iwak-iwakan gak entuk. Amis-amis. Ini kayak Pak Bambang iki tempe tahu ngono maem iki. Apa lagi? Iya, apa? Tempe, tahu. Saiki hawane nggih gak enak ya, Mak. Awan iki. Panas. Yuk perai ke aku. Ngatini panen kan. Mboten Dek Gak mati. Akan. Ini mati Mbak resik-resik iya. dino. Mbah, iya kok man diingi rono mati ini. Jirene gak gelem Mak Atini. Kuwi sing winginane dijake ning ngonten gak geleme soalé mangati ni buah. Oh iya berarti di Winginane yo ngresik-resik. Ki sebarang lah pokoknya iki enak sing baturi ngono lah kuwi. Nggih. Ayem enak sing baturi. Jadi lho akar kabeh. Aku wis ra botal. Nyetel iko iki ora tak lebokno aku wis gliyur ngene, gliyur. Ora tak lebokno. Ya wis ora pamit Mbak Indah ketok istirahat. Terus cacah sing ngono nek Mbak Jess sampe aku pamit cacah ngono. Terus langsung mulih. Dari
rasane iki gelijer-gelir aku gak buka. Gudi lho dek ngene iki sampe. Awal mulai cantengan itu biasanya kuku nggih, Mak? Napa pripun? Kadari cokot. Sakjroning Iya, saurunge cokot tikus ya. nggih. Iki tak ploneti terus tak umbah. Tak Oh, umbah. berarti sakjroning mboten enten apa-apa. Enggak. Tak kirane cantengan terus dicokot tikus. Terus mari ceritane iki kotoke wis halus mari ngene, wis halus. Aku ya kondo bae aku cokot tikus mbak dek bengi aku. Terus wis mari halus, lho, abah neh. Terus abah neh kuwi. Dadi Iku racune paling. untung yo aku yo ngono kuwi. Sing wedi-wedeni, Aku- guys. Racune. Aku semoro ning gone Pak Galih. Pak Galih neng Surabaya. Pak Galih itu tak. Itu kan tukang operasi ngene-ngene iki lho. Oh, Aku ning ke Surabaya urung boleh ngantek saiki. dinas. Anu ning gone wong tuane dolan. Dolan. Mbok eneng aku. Masalah nggih, sapa sing ngerti, Mak? Lah iya. Wis 3 dino lho. 4 dino saiki. Rai. 4 dino saiki wis. Aku ki nek wis anak sing baturi nak ayem sing ngonone iki lho. Nek Mbak Indah iki cara nek baturi wis apa ayem anak baturi. Nek ki enak aku kemana Pikiran, belok pikiran. Umbruk. Nah, sarannya Pak Bambang pripun, Mak? Kan pripun? Kalau yo kon istirahatke, kon pokoke aja dicutatine lho. Aja dicutatine lho ben ae. Engko tak wae obat sing mari Oles. teng-teng ngono. Gak diono. Cara ben gak teng-teng. Heeh, bel. Wis dilek ngono ki tok. Ono anu yo nek Pak Gali mulih tak delok ning Pak Gali. Pak Gali mulih guru namanya. Mriki, Mak. Guriku kono. Sing madhep rono tapi. Omah apik ya lho. Sing kene mau. Mbak Bara. Ki mau nyasar, Mak. Muga-muga bareng ngombe obat nggih langsung mari, Mak. Iya wis muga-muga ae. Wis gak- wis dongakno muga Nggih. Nah, mari Ora pindah gawe neh lah. mesti pecah-pecah do kangen, Mak. Hotel kangen, Mak. Mbak Endah, Kinara. Iya, do kangen, Mak. Tah. Sore ibu Yuni rene. Oh. Mbak Intan nangis, Mbak Intan itu. Intan. Terang kubuk iki nangis. Lah panase mbok corongno kadhe gres-gres, kadhe gedes ngono kan. Nggih le, Mak. Masuk nek iki. Aku ki baru ndang-ndang upas tikus mang urung entek tak plonet iki urung entek ndang. Nggih. Nganu neh ngono. Tak ploneti. Entek biru. Lah niku kesalahane Mak Pa. Nggih, Dipleneti dhewe nggih. Cara ngono niki. Tak nganu dhewe. Nek dianu dhewe gak malah mari malah nemen biasanya. Padahal tak anggitku tak tokno ya cewethel ngono iki duara kan tuh tak tokno. Terus tak umbah ngono anggitku ben upase ben ilang ngono anggitku. Ploneti. Terus tak olesi ngono. Malah infeksi. Tak malah ngene. Wong cantengen teng jempolan sikil ae pating greges Mak rasane. Heeh. Lha iku malah ngantek ngono Mak Pa. Repa ki yo dek kenane. Bare panggil cantengan. Yo dek kenane wis mari saiki. Hmm. Ya cantengan ngono kuwi. Gudi. Iki malah ngene ya. Malah catune iki mak tak udet-udet iki malah. Salahku kuwi. Iya, Mbak, Mak. Ngoten mawon nggih. Matur suwun ya. Nggih. Sampai nang karo mak matur suwun. Nggih, siap. Matur suwun, Mak. Mungkin tak salam kon. Nggih, muga-muga dah mari nggih, Mak. Ngombe iki terus Mak. Ini nang dongane. Nggih, iso kerjane. Nggih ben saged mergedamel malih Mak. Mbak, pamitin nggih, Mak. Iya. Matur suwun. Pamit nggih Mak, sehat-sehat Mak Pa. Nggih. Monggo Mak. Mbak takok berarti no. Nggih. Kan urung tau Nggih. urung tau rene. Nggih, kang tiyang sing ndek depan terus jablasen mriko. Kok enten bae niki kula tangkep kok
Kok pas nonton le, Mak. Dan iki dalem wah. Mbak Mur ya rene serek rene Mbak Mur nek ero. Mbak Murapal. Dung tau rene yo. Mlebu rene nang nggih niki mau, Mak. Ya pun Mak monggo. Nggih, Sun. Monggo, Mbah. Nggih, nggih. Monggo, Kak. Nah, iki lewat ndi? Sini nih. Tak ono ya, Bos. Lewat kene gak iso. Bener lah jadi iki Mak Pak. Heeh. Mak mungkin enggak. Pas Mak Mak. Sampun, Mak. Niku, tangan dicokot tikus nggih. Sae pating greges panas. Periksa ngadek ping pindho. Terus pertama pun mari pun halus. Terus loro abone malah nemen. Soale disutati dewi, Mak. Pinter. Ki niku kesalahane. Disutati dewi niku sakbare di cokot. Pinter ini berarti. Napa pinter? Pinter. Sekolahnya kedokteran. Menawi lulusan Dokter ya. iki mau Mak tangkut-tangkut Mak. Lah, pas tangkut terakhir nih Mbah udah niku. Bojone apa? Ya tau rono Mak. Ya Allah. Pas aku ki tangane canteng nopet gablok tikus. Ya, berarti tikus mati, kira wis mati kok meneng ae. Lah, ape dijual? Utang juta. Bahaya kok gitu. Apa nang tikusnya menawa wis nek racun obat Nah. niku. Lah, wedine niku Mak. Kok ngantek koyo ngono. Iku ki nanti tak jane iki sing lho. Anak dokter bedah nang ngono kuwi. Nggih. Asisten. Ajeng ditangkatke lah dokter ning ndi Mbak Surabaya? Surabaya. Ke Surabaya. Nek pun mantap ditangkatke. Sob ya? Oke, tak udah wae mau konten dari Mak Pa. Mau wawancarai Mak Pa. Dungo-dungo, seger waras, panjang umur, dono sekalane, cedhak rezekine, dono bayimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.